nggih sang Pandhawa para ingkang sanjane para baju parapati blabar pati Dharma Saputra bukan kebenaran. Biji muka sawiji mara kaki rumaka kang dadi dawuh parentahku
mangan Sang Panjo yo bakalan tok pangan wae. Dasaripun sawetara lami kula ora ngrasake segere getih menungso. Gurihe daging menungso biyo kaya apa ngrasake nyambrak menutak dengklek boerak coklat. Gegerak sosok gedhe biyo alah marang iso nambahi tetep bayi yo aja padha bungah kuwi dhisik. Mergo yapun sanggane jumujuk yang astana kiri sarangan. Wonten gawe ulun Bathara Guru supaya kowe kabeh padha teka sing jeneng Werkudara sebab Werkudara wis gawe geger kayangan Suralaya. Waduh iki berlangsung iso akhir dawuh. Werkudara bakal buka kayangan sebab bapak rupuk dicemplungke ing kawah Candra Timuka. Mula dina iki kelambe bungkat kimpul gajah gelar Sinobaro. Wadya kula baju bar dibudhalake. Jumujuk menyang astana kiri sarangan candhak rangkek Werkudara gedhe. Urip tantekaning pati cuwanake nyambung ulun Bathara Guruna. Ing samarga marga pancen dipadha kaluwih kowe diwenangake gawe rusak sarta mangan daging menungso. Waduh inggih Bu. Mboten anggo ngesaken dawuhan keparing pangan kula benjang menapa. Ora ketak sambung obor cara lintang untuk mulai mangkat kok dinami nok merkesaken panis padhong ing lesus hati-hati joko puncak sinipun lanjut coba.
iku sanyatane caritane lamun sinarno Dewa Madyaning pecagaan Astana Giri sarangan nalika semana kawis tinggal Sangkara Kudara lenggah dinapet para putra Raden Gatotkaca Raden Antaraja miwah Raden Antasena ngadeg cegrek kaya tugu Sinukarta candrané kaya ingkang diposeti kang anuwah tutuke naga nalika semana kaya sanandika Sangkara Kudara Kumawala pituduring pangultaning griya walamun kalebare kathah Hai Allah
Donane pasang kalimat tabiti pilih kilo dari mawai tawang kuat Kiai dengan putra bergadut foto sampun marang ngarso wonten ngarso paduka Kiai iki semanten ugi kula ing putra Brontorejo iki sampun marang ngabian para Kiai aku semono uga Pak aku ya wis ngadeg karo bapak sajae kok kaya ngono wigati bapak nyeluk anak-anake kabeh katelu dikelumpuke ana dawuh apa Pak anak-anakku kabeh katut kaca Antareja sartane Antasena Purwananku lamun dina iki kowe tak adep oleh Hastana Giri sarangan iki saentine iki bakal nunggalake kang dadi karepe bapakmu nek nalika semono aku kimpen-kimpenen marang mbahmu ya bapakku ya kuwi Pandhu Dewanata sartane Madrim babuku nek nalika semono jroning pasumenanku sajroning impenku mau Pandhu bapakku sartane Madrim ibuku durung munggah oleh kasuwargan jati nanging isih nampa paukuman ana ing kawah Candra Dimuka mula dina iki aku doro mapan ana ing Giri sarangan kene aku bakal nglakoni tanak broto ora sing nanti aku ora naringake marang kahanane wong aku kurang apa Prabu Pandhu Dewanata nalikane sugeng Ratu kang wicaksana berbudi Bawangsana adil marang kawulane Tirta uga ditresnani karo kawulane nanging apa lan kena apa Prabu Pandhu bareng mati karo sing diungkit dosa-dosane paribasan bungkal gawe kang becik ora diitung karo dewa tegese dewa sing ora adil mula kadung kaca Antareja sartane Antasena wonten dawuh kalira eneng apa Pak dina iki aku bakal nglakoni tapa brata aku njaluk supaya jaganen bapakku nggone tanak brata aja nganti ana wong kang ganggu kali nganti aku juga jaganen bapakmu dina iki uga iki Kyai Putraku wis akan dawuh wis ora perlu aku tak miwiti semedi ora asal Giri sarangan Kyai Putraku wis akan dawuh Kyai ya aku sing bakal ngordani Pak nek nganti ana wong ganggu ana wong golek-golek wis aku sing ngatasi anakmu sisa ngrampungi gawe wah iya ana sing aku percaya marang iki metuwa Joko aku tak Prabu ora asal Giri sarangan iki boten aku wis akan dawuh Kyai mugi-mugi nata ing karya aja kuwi bocah cilik tak metuwa ora itu Joko sartane Antasena
Wah, urung singgon kulo aku ya saka ana nadiyane. Hasono giring sarangan kaya sing dingendikake dening Sang Pandya Kulo ya. Wah, kok jebul pinemune orang kene ketemu kaya wong wujude satriya kok rada celana mripate pendirangan. Ora cetha sing dimake saka mlaku nguncuk bae. Sopo iki? Kowe pancen iki jenenge bapak iki yo. Lante ping panggraita landhep. Nadya wujude gruwal-gruwane lha kok jebul ngerti sak gurune winarak. Arep semedi kok dadi aku jagane anak-anake mengko nek ana sing wong bakal ganggu lha kok jebul tenan. Durung nganti rampung nggonku mlaku lha kok petruk wujude wong untune crini-crini. Kowe sapa, Mas? Lho, ora basa aku. Jamak lumrah nemoni wong ning dalan kowe ora basa aku ora basa iki cara wong tanah Jawa. Cara tanah Jawa iki nek kowe ora moh dijiwit, kowe aja jiwit. Nek kowe pengen dibasani, kowe kudu dibasani. Nek kowe pengen diajeni, kowe kudu ngajeni. Wah, iya. Ditemokake bae. Aku tumenggung lintang asmara. Jenenge kaya lagu. Aku tumenggung lintang asmara. Kowe sapa? Ya, aku anake Raden Werkudara jenengku Bambang Antasena. Wah, nama Bambang Antasena. Laku murukmu biar-biar kowe. Bambang Antasena sing aku kok anak Werkudara. Iya, dasar para nata. Dudono nek ndi Werkudara? Ya wis karo bapakku. Bakal bondo tak krencung sing enak. Lebok kare takun jangan nompo kauman saka kaya. Lho, nang kowe sing arep gedasi karo bapakku ya. Aja kowe sing karo bapakku waton kowe sok bedah dadane Antasena. Aku guru karo kowe 7 lakani karo sing karo nyawamu. Maju sang karo tebyak diadamu cepat ditalu mingkat nyawamu. Wah, kok gawe wirang kowe.